Ya ana sing dipikir ngarane wong. Wong ngaran rumah tangga ya ana sing dipikir. Alah temenan ta. Alah kon niku ya apa? Genteng pecah ya kudu ganteni upamane. Cendele ku nganti kaca ya kudu mikir. Ya kudu mikir kabeh. Adi mikir mosok aran menungso. Sampean lho mikir ngono kok kasep. Aku ki tak eling-eling kae bojo sampean kemanten anyar sampai saiki kok durung tahu aku sampean kok belanjani ta. Kok ditukono klambi sak suwek ta. Ya aja atik ngono ta ngomong ngono iku arane kon gak ngetok-ngetokno hasile kayane wong lanang. Kon asik iso muwe gak dibelanjani, gak ditukokno klambi. Kawin iki seprono seprene nek kon atik muni gak dibelanjani ku tangga gak percaya. Kok tak kandhani. Lah lak tangga sing gak percaya nyatane aku ya gak tau nampa blonjo teko sampean ae kok. Iso gak tau blonjo iki lho. Aku saben Sabtu biyuk iku ya apa? Nek teko biak biyuk iku ta. Biak biyuk lemu turu iku ta. Ancene iya mene biyuk apa yang tak biyukno selawasi yo ngene ae. Wong lanang mbok sing prihatin. Sing prihatin ngono lho. Kapan aku iso nukokno klambi bojoku? Kapan aku iso belanjani bojoku sing akeh? Mbok kepingin kaya tangga-tangga kok apa cak mosok aku iki selawase urip yo ngene ae. Karepe ngono ya kepingin dik aran wong lanang ku nyeneng-nyenengno wong wedok, kepingin nukokno paribasane iku giwang, sak cuwil ta, kalung, ta nukokno gelang. Lah sing dikunukokno ku apa? Nek sampean gak nyambut gawe apa sing dikene? Mangkano gak nukokno iki mergo gak nyambut gawe. Nek nyambut gawe ngono lho. Usaha apa? Kon klambi iso tuku dhewe aku seneng udah karo-karuan ta. Pira-pira duwe bojo iso tuku pakaian dhewe. Ngono. Adi ngono iki gak gregeten ndelok bojo ngene. Ono kanane Dik. Anane aku lengar-lenger ngene iki. Aku sak temene ono sing tak pikir. Mikir apa? Lak ngono sih makane. Mosok aku iki rumah tangga ambek awak peno iki ya. Suprono sapi sprene. Duber melarat ae. Kait krasa ta sampean niku. Nek dibekara mlaku gak apa-apa. Si duber utang maneh iki. Sampeyan iki duwe utang ta? Lho ya apa kon iki? Utang sapa? Aduh wis Dek, wis gak kena tak omong iki. Upamane aku diutang wong liya ngono sih gak apa-apa. Duwe utang adik kanca dhewe arek. Sapa sing sampean utang iku? Lho, Sapari, utang Kartolo, utang Munawar. Kabeh ku tak utange kabeh kanca-kanca. Saking apa genyuku wis saben dinane iki lho. Peno iku kok iso wani utang-utang nek gak jagakno jatik wani utang. Lah ya apa iki? Karepe ngono ya gak utang Dik. Lah nek gak utang terus awakmu iki saben dina sing kon mangan iki dhuwit tekan gak dhuwit utang. Tak sangkane ta oleh nyambut gawe ta hubungan apa-apa le bati ngono. Karo nek duwe utangan sing tak pangan wingi barang iko. Iya. Waduh ya apa. Kuwi tan aku iki Dik sampe ditagih. Sembuh masa bodho sampean. Sapari ngono sih gak sepiro. Sapari iku ciri-cirine nek ape lagi iki nek kanca ngomong welas ngene Dik wis gak isoan. Kaya Kartolo ngene gak isoan termasuk Kartolo. Nek ditagih Munawar iki wah wis susah kuwi. Wong iku nek ngomong besoso tak kena dikalano. Wis mesti kudu nyaur nek Munawar sing nagih. Tapi aku Dik upamane sampe ditagih temenan gak kurang akal ya apa tak akal ae supaya dek niku gak nagih aku ya apa. Wis mosok bodho sampean lho Cak ya. Iya wis. Aku gak melok-melok lho Cak, aku arep jawane lho ya. Wis apa jare aku ngono ae wis. Aku tak adang beras kari iki. Rungokno ae kondo mburi krungu. Brek ngono ae aku tiba ngono ae wis. Aja dek ngono ta Cak, wis marai. Panjene mulut putih. Mulut putih. Biar asale coklat terus dicet dadi mulut putih. Wong lek nyene nurut ndurane ya ngene iki mlebes. Aku ngepiki wong is percuma lho. Kono omah ta, Bang? Kon mang ngomong apa lho, adik bulus putih, mulut putih, tekek putih ki mang. Sopo sing gak mangkel, pono kuwi apa sih genahe? Iku dhuwit panas.
Asale dhuwit iku lak ono ngarepe pawon roto tak jopo. Aku iki wis ngerti lho nek kon rene bakal nagih utang wis ngerti. Lah iya, mosok tak rewangi ono ngarepe lawang mendhita-mendhiti aku malang krik sampe koyo moci. Moto abang iki rasane gak murang-muring ta. Iki untung gak dileboni orang-orang bare arek-arek. Cobakno ndadi aku, temen. Oh, jadi ngono ta. Nang kekanca oh jadi ngono, gak apik marai. Perkara kon nagih utang. Wong aku ndek utang ya tak sauri. Lho, Cuma sayang. lha pundi, Den? Kon iku kok den sih. Temen aku eling dadi pragoda aku lek ngene. Wong aja sembrono. Mangkane brengos kok ngadeg lho. Iya, iki turunane curut mas ngene. Wis pokoke ngene. Agustus Januari putus gak putus dinten semangkin. Waduh, dinten semakin sak menika. Lho, lah iya ya apa carane? Kok Lho jare ngono ta lah. Kon perkara ndek utang tetep tak sauri. Cuma oleh menagih ku cek KCP. Kok gak wingi? Lho. Kok gak winginane kok gak wingi? kok wingi apa? Lho kok wingi ngono kok tetep tak sauri. Piro dhekmu lho aku. Saiki wis entek ta? Lho wis entek wingi tak tukokno motor ya aku. Tak tukokno motor. Motor. Iya. Lah saiki ndi motor ya tuku motor? Gak enak aku metu kono lho Mang, nang ndi kemang arek. Anteni pokoke. Ya enten ana dino sak teko kira-kira 10 tahun kas. Oh, anjene ulut botokan temen. Mang sik ulut putih gak apa-apa saiki ulut botokan manene. Pernah lho duwe ilmu apa sih kin? Kok sawangane aku lek mlebu rene tutuk omah. Karepku muring-muring jange omah iki tak obong kok ana kene moro. Aku koyo lemes koyo leleh ngono lho model. Oh, jadi ilmu-ilmuwan wong urip iku gak teko ilmu lho. Kon nek nagihmu sopan lho. Tetep tak saur. Kon teko njaba wis bengok-bengok welut putih sing iki putih. Aku ngerti nek kon nyemoni aku iku. Oh, Mesti iya. kon ngilokno aku. Dadi kurang sopan ya? Kurang sopan. Kasep. Hah? Mbok mang apa kula nuwun ngono tak hormati kon. Lho mesti kasep tapi lak sopan ta. Tapi wis kasep oleh kula nuwun iki mang. Dadi saking kasep terus gak ono ngono. Iya, kok mang coba wingi ya tak sauri iku mang. Kan kulone pandan temen kidule pandan, kulone pandan. Apa gitu? Pacet mbuh apane pandan pacet iki wis karo aku. Pancet ae. Wah, ya apa kapan? Bayar 5.000. Ngene lho. Meneh jam 09.00 rene yo. Mbok mau kurang jam 09.00 teko Pas jam 09.00 rene yo. Lek kurang? Kurang ya tak anteni nanti kliwat titik ilang. Tak kenduk ilang ngono ae wis. Iki gaden ta ya apa iki? Kono barang ilang barang. Gak apa maneh kok nanti eling nomere. Gak apa-apa, nanti gak eling nomere setelah ilang. Ya wis 5.000 ya. Ya. Menit jam 09.00 ya. Jam 09.00 persis ini ya. Ya jam 09.00 kurang sak menit aku Tak tunggu. Iya. Kliwat sak menit ilang. Aku tak nginep kene mari wis. Iya. Lah nek kon kuat nginep kene gak apa-apa aku. Lho kuat apane? Nyamuk ya akeh kene, mek tinggine. Ora boleh ngingoni nyamuk aku nduk kene. Mangkano, kok nek kon tinggal mulai tinggalan. Kurang 5 menit tak enteni. Jam 09.00 persis tak bayar. Kliwat sak menit ilang ngono ae wis gak Ojo ngono aku dah aku mari banting wong ping 3 pisan. Ojo ngono ta lho. Mosok gak krungu kabeh padha sungkan padha wedi. Bapakku tau ngideki cempe. Kok nek ora uring elek lho. Tau ya? Iya ya. Tak ganti lho. Ha, ngene ae pengapusane Kertolo iki. Pokoke tak omongi enak ngono ae wis nurut. Adik safari rene gentar atur ngono ae wis. Nuwun. Aduh. Aduh. Lho. Ngono iku lha apa kucing anakan penuh perkosa iki. Aduh. Kan ngerente. Kucing turu kok iso dicetoti iki lho. Sapa iku? Masa pernah iku pangling aku sih, Cak. Lestari ya, Pak? Oh, lestari. Lah iya sapa iku? Oh, aku Sapari kanca peno. Oh, Sapari. Iya. Mlebu ori. Pernah iki lara ta? Duri, tolong dina Jawa aku gak karuan. Aku gak mentolong dulu pernah iki, Cak. Kok arek nangis nih? Kok aku nangis dulu pernah ngurusan enggak? Napa? Mikir tombok aku ngeselong. Main belakang loro kok gak tak. Kakak tamu kenal oleh tambah ngomong gak karuan. Pernah iki lara temen dah. Lara temen aku kiri. Apaan sing lara, Cak? Lara aku gak telu macem hari. Iya. Kakak-kakak tak rasakno. Loh, sikile iki anyep, wetenge anyep, gulune iki setengah kecut. Aduh, cok ngono po ori aku ki temen lara Dik. Kita pijetane, kene sikile kene. Kurang Iki ta? Cok iki ndukur Dik. Oh, iki dodo iki. Kurang ndukur Dik. Oh, pundak iki. Ya apa rasane? Ya iku enak iki terus nanti. Penuh iki apa? Wong loro dipijeti terus enak. Aduh. Kan ring menggawa apa ri? Ngono iku. Penuh iku loro tak kerangsapan. Kan ngono kalau sandingan apa blas ini. Oh, wong loro kok njaluk sandingan ae. Sanding ngono enak-enak ya gak penuh pangan.
Untung-untungi sing waras. Aduh, iya ri. Peneng iki apa sih nek rasane awakku nek isu kira-kira jam 5 rasane ya apa? Gak perkara isu enek bengi awakku iki kuat demen. Oh, bengi ya? Iya. Wadem nek bengi. Wah, gak karu-karuan jet anyep sak karuan iki. Kirane jam 9 awan. Awan niku panas ri. Panas ya? Awas panas mulai yang ngono kuwi. Oh, nek jam 4 sore. Jam 4 sore iki rada rada adem titik. Rada adem ya. Iya. Napa ra isu? Ora isu iku sing enak iku ri. Hah? Rada enak anget-anget. Wah, pernah gua gak guyu kru ngomongan peno. Bener jare kon takon para isu kayak rada enak anget-anget kuku. Oh iya mancal kemul ngono ta. Oh, peno iku ngene lho, Cak. Sajane aku rene kok nek perlune, jangan ngomong titik ambek peno. Lho masih akeh gak apa-apa pokoke pernah ri. Ngomong akeh kok peno lara jare aku iki mrebeni wong lara. Gak ngomong tak rungokne ae. Masa peno gak rumangsa sih ambek aku iki. Oh, winginane iku ta? Iya. Oh, iku wis digawa digawa kadirisan. Lho, apane sing digawa? Genteng. Kok iso nang genteng-genteng iku? Jare kan pesen kon ngentekno kadir gentengi kabeh niku. Ora apa nang genteng cek jemuahe kalau jemuah esuk, mosok lali peno. Oh, aku durung loro iki kolaan. Iya, Cik Waras, baran peno liwat ngarep omaku. Peno tampir terus peno mampir ngono lho. Iya, mau ngomong isor buku pon iku ya. Iya. Lah iya mangkane kon rene ketemu kebenaran aku jangan tak jak rundingan kan kon iki. Perkara apa sih? Oh, masing loro iki lho jangan tak depno nang ndi enake. Enak ya aja didepno ngalor didepno ngidul. Depno mendukur dadi lawange nek ndukur peno nek mlebu sik kaya karambol. Malah kok jebakan ngono Maria. Kok peno iku tata neko-neko jawabane. Ya saiki ngene ae ya, secara terang-terangan ae. Iya sih. Dhuwit 2000 sing peno utang iki kok wis ana ta? Mentolo kan lagi aku ri. Mentolo ta aku kaya ngene kon lagi iki. Lah peno duwe simpenan sapa ro? Nek aku simpenan ngono duwe durung kober aku nyambangi sian. Simpenan apa? Ya ilmu. Ngono ku macam-macam sih. Wah, peno iki wis ngenteni dares muri nang mati ngono bae. Nek kon Pernah tegon naik-naik aku ngene iki karepmu tadi. Oh, peno iku gak mentolo iku eling-eling dhuwit iku ana perlune. Iya kabeh dhuwit iku perlu itu kono kacang. Ya wis ta, peno nek duwe semoyo kapan? Ngendani sak warasku ngono ri. Sak waras e. Iya. Ana peno mati. Ya wis engko nang yumu kono lak disauri. Oh, wong yo gak melok utang kok nagih nang iyu iki lho, kok. Ya wis gak apa-apa, Dhuwit kono mati ngono seneng dari kono aku mati ri. Ya gak seneng sih eling-eling kelangan kanca. Lah aku mati yumu lak rondo. Ya wis. Nek ngono ya wis, aku nek waras pena aku tak rene ya. Iya ri. Wis ta pokoke aku gak esuk gak sore ono wis tak terus nang omahmu. Iya, bapakku dhek penting lho lho. Iya wis ngerti aku. Tak tinggal lagi ya. Iya ri. Nek waras-warasno. Heeh. Kok gak dirokok ri? Peno iki ya apa? Peno ndelok aku iki sakno palen lho ta. Gak ngono pek menawa kon rokok ketinggalan loro-loro ta apa kon. Ya apa re wong aku dhewe iki mang wis gak rokokan kok njaluk rokok. Lah peno kirane duwe celana masem-masem entas selange. Gelem kon bokong disikan. Ngomong peno iku. Kan duwe rokok cak ispuran ae. Iya ri. Tak balik ya. Iya ri, gak waras ri. Iya, nawaraso. Aduh, mbok legone aku rek. Sapari wis gampang ae. Situk iki gak ngelik semayane situk iki. Nun. Pokoknya datang tak bunuh. Lho, Kin, Saya tidak pandang bunuh. lho iki aku lho iki lho. Pokoknya datang saya tekuk-tekuk, tak lipet, tak injak, tak pukul, tak bunuh. Engko tadi sik suwe-suwe dadak wedi dhewe aku iki. Siapa saja mencampuri urusan saya bunuh sama saya. Pompong durung bunder. Lho, pompong durung tekuk. Lho, mlayu ae kok. Kudune yang ngono ae tek-tekan iki kan. Tapi sing gede sing kari nagine iki. Enake saiki tak tunggu ae malah arek iki. Barek panjenengan yakin nimbule temen. Lho, Ri. Ya apa? Aku waduh semoyo jam 09.00 are. Waduh panjenengan pinter alasane mane. Lho kok iso pinter ya apa sih? Lah wong warasi ngono gak nyambut gawe ya. Wong sehate ngono mbok nyambut gawe terus disarno kancane. Ya seneng ndoprok kaya barang rusak ngono are. Kok niku kon pikir temen ta.
Enggak dipikir apa sih? Terus kau nagih terus keadaan yakin iki ya apa keadaannya? Lho yo aras yo seger. Oh, ngawur ae kon niku. Ngawur ya apa sih? Oh, yakin lara nemen jare. Oh, ya kon sing mencelek ndelokmu kon niku. Lo, Lho. Apa? Munawir Anwar. kupingku cek katut ah. Kon niku lapo kon Lapo, mungkus kon? iku lapo. Aduh, wis aku rono dadak yakin pompong durung. Siapapun saja mau menyampuri urusanku akan ku tekuk. Pompong durung ditekuk, yakin saiki kumat rek. Ngene iki gak gawe perkara maneh ta. Wong gak lapo-lapo kok kumat iki lho. Lho. Ya wis kumat pancene nemen nang grogo barang iki. Tekuke gak sepiro, akan saya bunuh. Gendeng kumat saiki. Yo iso ngomong gendeng iku mono lara biasa wong grogo biasa kok. Arek loro lak padha kaeplenge kabeh ta. Wong arek waras seger semua jam 09.00 kok dadi ditekuk-tekuk. Bento, eplek bento wis. Saiki kumat. Lho, kumat ya apa? Kumat gendenge. Gak kon dhewe sing gendeng iki. Mangan meja lho entek separuh lak wis ah. Wah, kon niku. Lah kok yakin man meja iki? Padane rayap kowe mangan meja. Yo wong tinimbang kon gegeran karo aku. Perlu ati nyatakno rono. Ya apa lho? Nah, ya apa? Totoan ayo. Aku mbade gak gendeng ya. Wis ngene, lek panjenengan yakin niku waras ya, awake seger kon kenek 1000 mbek aku. Ya, tapi sebalike. Ya. Nek yakin iku arek iku keadaan lara, Iya. duwe Munawar mek duwe Kartolo tak jaluk, tak pek. Sebalik aku yang ngono. Hmm. Nek aku engko sapa yakin engko tak parani ya. Iya. Nek katik gendeng utawa kumat, Nah, kon bayar aku 2000. ya wis. Iki lak totoan iki. Ayo apa? Gak oleh totoan dhuwit gak oleh iki. Gak oleh. Durung mari. Lah nek durung oleh wis totoan kaget torok lak niki kok. Wah, wis ngono dinyatakno ae. Dinyatakno. Ngono, ayo. Ayo. Apa, Dik? Ya apa kabar arek-arek? Wis kabeh Masalah. kecekel pengapesan kabeh wis. Aku seketir-ketir ya, Cak. Delok nambah aku sampe munggos-munggos ngene are. Tolong ae ya, pertama nage tak janjeni ya aku. Jam 09.00. Jam 09.00 kurang 5 menit tak anteni, kurang 1 menit tak anteni. Keliwat jam 09.00 ilang wis. Berarti gak nagih maneh. Mulih arek. Mulai Sapari teko. Aku ora pengawasan Sapari. Sapari anak kanca ngomong rada nelongso titik ini tambah gak iso kan. Aku kok lara Dik, ngrogo kok kadang. Malah mangkane aku mangkok krungu wong krenteng-krenteng kok sampean tadi. Iya. Barang Sapari muling jadi aku barang Sapari mangkelan. Malah tak jaluk rokok barang Sapari gak duwe. Nang pernah iku kok bangetan Cak. Atake susu-susu wong gendeng dhewe aku. Ya apa kin? Atake tak ewangi bunga-bunga tak enak-enakan ae. Jane susah lho aku sumpek mikir dhuwit iku. Toh, lho. Ya apa jam pira iki? Jam pira iki? Jam 09.00. Pira-pira? Kliwat pira? Lho iki jamku tak sing mandek iki rek. Jammu sing blakrak iku, goekku iki kliwat 3 menit iki. Oh masih kliwat 3 menit jeneng kanca ki. Nah aku lak ngesakno karo peno ta. Aku wis janji mbak awakmu lho. Tak sauri lho, menit jam 09.00 persis teko. Kurang tak tunggu, pas tekomu tak sauri kliwat titik ae ilang berarti yo. Desa kene kok anjene ana undang-undang wong utang ta. Lho, wis ana 3 wulan iki undang-undang ngono kuwi wisan. Wah ya gak ono ya karepku peno dhewe rasane. Iya jane karepku dhewe jane. Oh iku iso ta enggak lek ana ya gak apa-apa pokoke Ngono ta lho. Ah ngono iku. Aku tak nang mburi aku ongkep kabeh kate adus. Sampe adus-adus lho nggone. Ono jeding ya? Ono, komplit. Anu cidek apa? Plastik. Oh plastik. Iya. Engko nang tak timbo oleh larahan, tau aku nimbo gak oleh banyu. Lah jeding kono nek kono jedingku terang seneng. Ngono ya gak lunyu ah. Adem banyune Dhuwit gak apa-apa, pokoke dhuwit gak apa-apa. Iya. Ya, wis tak nang mburi aku. Heeh. Yin, Aduh. lho durung waras ae. Ri. Cek cintai larane nang peno iki lho. Mbok awake iku terus diburu lara iki. Cek tambah nemen apa saiki wis berkurang larane? Pancet dari ri. Oh, tadi pernah lara ya? Lara kon delok ya apa iki kiri delok rupaku iki delok. Oh iya, tambah suwi tambah koyo kulup ngono rek. Mangkane kok. Tapi pernah gak apa-apa? Eh, Pernah gak gendeng?
Sopo sing gendeng iki sampel apa? Lah tapi gak apa-apa ta? Gak ya ngene iki lho masih jenenge iki. Kecekel aku temen duwe arek-arek iki. Tadi kapan pernah kayak ini? Ini di Kapan? mana ini tang dulurku sing keluar kota iku rene, engko sore rene pengen ngekek aku duwe. Oh, kok sore. Kok enek sing duwe iku luwe teko utangmu kok tak Ngomong ya ngono sing tegas ta, ngomong aja cuman cemplung. Gak padha Besok tempe sore dele, kapan pernah dadi mendolan iki? Ono loro banyol iki. Lho, ya gak banyol sih, aku ngomong sak temene ta no. Duh. Tapi pernah gak apa-apa ta? Gak. Ya wis tanteni njabat dile ya. Tanteni njabat dile. Ya sentenan. Iya iya. Mungkin Siapa datang menyampuri urusan saya bunuh sama saya. gendeng sapari mek Kartolo. Loh, ini siapa? Loh kok Aduh, Atus. datang saya bunuh ya. Lho, kok ngene? Lho, ki boleh ngene. Kin. Kok gak apa? Ayo menawar cilun. Loh. Ayo menawar cilun. Datang lu buri, Ayo, Apa, kenal Lek? gak apa-apa. Ayo, Wan. Iki kartole. Kartoleh. Kartelo sih. Lho, Mang waras saiki grogo. ngarang karambol yo. Ayo, Apa saiki wis iki? mengsel kabeh yo. Ayo. Enak apa-apa. Ayo. Lo tak bunuh kok nane cincin aku. Mbela. Jangan. Prek. Wah, yakin iki rek. Bener yo lara ta? Ayo kene ku mate loro ayo dijak nang mburi nang digawakno kancinge lawang ya pun tengele ngono. Kok niku cuk ngono Pak War, kok niku dhuwit 5.000 anggo Apa kok cengeng ditak niku. tolong semoyo. Sapari sing teko mrene kon. Aku sing mrene kon apa pi gendeng. Ngerti yo, nek aku sampe kontake gendeng. Ditagih ke Kartolo tak pas jam 09.00. Ditagih Sapari aku loro. Iya. Ngerti yo. Gak ono sing tak gawe nyaur. Nah, ngene iki lho, nek dipercaya omongane lho. Nah, aku angkati nolak kon mentah-mentahan rumus aku ndek utang, dosa aku. Jadi caraku yang ngene iki. Ngono. Kanggo supaya kon ojo nagih. Tenonge dilumahno, omonge di lumahno. Ambekan kon iki lho rek wong aku sing ndek utang gak krasa kon kok sing utang kok gedebak-gedebek lene ae. Oh, wis suwe nek sing utang no gopo sing diutang. Nah iya. Gak repot iku wis suwe. Wong utang nyaur ya kuwatoke sing apa iki? Karepe lak ngono ta karepe semboyane iku. Iya. Oh, semboyane elek. Dadi lek gak duwe ya gak kok sauri gak apa-apa. Aku ngisakno barek peno ya. Aja susah-susah tak bebasno. Ojo ngono. Iya tak bebasno. Kan iki ikhlas ya. Gak Duit wis ikhlas. kan pitik cilik-cilik. Peno kok ngomong kamu iki. Iku jangan ngomong belakang. Lah ana pitik cilik-cilik lak 5 lak wis. Aku nilai batin. Oh, Kalau ngono. 5.000 wis aja disaur. Wis Ngono. gak apa-apa ya. Iya. Iku medal wis pedae. Kon dhewe njaluk medal. Kon pedae digowo. Medal gak ono aku iki war. Lho gak ketengkas iki lho nglayengi gawane. Saiki ngene iki, dhuwit 2.000 iku diarani kanca iku tak bebasno ya enggak ya. Iya iki. Cuma ya isine omah iki ana apa tak gawa. Nek kontak Iku golek gawane. arep wedok iku sapa? Wedok. Yakin kumat maneh apa sing nggrogo maneh iki? Hah? Ya iku mari saurno aku. Heh? Saurno aku. Kon iku cuk mentolo muri, kon iku Wis yo peno gak perlah susah ya, gak perlah ya. Nek perkara perlah iku gak perlah. Iku ngomong apa? Perkara utang. Gak perlah. Kanca-kanca gak penuh sauri ya sing ngembang pawon ta, Cak. ojo mawon iki. Nyawang-nyawang lah. Lho sawang. Pinter paribasan. Ya wis aku dhewe yang ngene nedon nrimo atas pengertianmu kon bebasno utangmu. Masih ya kon bebasno aku iki ya ngarani kanca. Ya gak terus tak pikir lho enggak. Bek meneh aku ana rezeki kon tak sambangi nama. Nah, carane ngene, Cak peno nek gak iso nyaur brek iku ya diangsur lah cara menyicil. Iya. Aku ya tak tampa ae. Pokoke lak putus lah utang iku. Nek kon gelem tak pecicili aku ya gelem ae ri. Pancen sing kebacut iku tak Cici. tak korek anjane. Iya, apa Tak kok nyambut gawe, tak pengin tenguk-tenguk lenger-lenger ae. Nek nyambut gawe iku mbok kaya titik akeh kok lak yo ayem sing rumah tangga iku ngono lho kan. Ditake wong kadang-kadang ngitung. Yang wulan ning gak nyambut gawe. Ono nek 5 tahun Lah ae. iki apa iki lak ono pembangunan proyek. Tetek Wonokromo. Ngelamar ngono gak ketrimo Lho kok. War. kok ngelamar lah apa? Lengu-lengu ambek ngecoki wesi tetek iku. Ngomongku Mas. Sampai mau kecemplung ta apa? Kon tarang nang proyek kon ngelamar. Iki nek padha kon aku ngemis ya. Kok dhisik Cak. Pernah iki kok gelek-gelek utang iku nek pengaruh apa ya sakjane? Ngene lho, Ri. Aku iki kena pengaruh dolen yo enggak. Jare pernah selalu ngerek terus. Heh? Ngerek ngono enggak. Ya Iya. cuma tak gawe dasare kaya ya apa kok dagang ngono lah. Oh. Iseng. Lah kula mbok kula sing bener, kula usuk iku gelek rugi, aja kula usuk.
Engko dikom nduk kali banjir duit ilang ya. Katut usuke. Sembarang ku ya praktek munawar ku gawe. Lho temenan. Nek utang akeh gak perlu susah-susah. Gak iso nyaur. Syarat mulai nang bangsa. Gak mulai setahun. Tak minggat aku. Kaya aku ngene lho, Cak. Iya ya. Manusia hidup harus pikirannya yang digunakan. Jalan kuduan. Ya iya, agake wong wedok kekurangan blonjo nekat nyambut gawe, kulak bengkuang, bangkrut. Lah lek aku bondo swara, dadi masih swara lek ditemeni ya oleh duit. Aku masih swara sembarang iso menyanyi ngidung ah. Lho iso. Termasuk kan iki lak mel anu kesenian. Lho iya kesenian. Kok iki iso ngidung lho lho? gak iso kepengin jajal lah. Lah aku ki buron apa ora masih aku ndek utang akeh. Lah nek diburu telu. Iki aku cuman karo tolong ngomongi sedidik tak rungokno. Kan ana di seni ya. Lah ana seni. Mulai anak ning sore tertutup. Ah nek tak tabok perayaan ngono rayane. Wis gampang kok perkara iku golek kepindruh suaraku ya. Aku nang rolak sing jero. Ya ngidung di sore rolak ya. Marino banjiri teko ya. Wis saiki ngene ae, nek nrimo atas bebasane utangmu. Cuma saiki aku awakku tuh gak enak hiburan apa aku iki. Jare kon iso ngidung. Wis gampang kok lek perkara ngidung ya meni sore nanggonku wis ta. Apa-apa. Wayaku kumat lho. Kon niku. Aku ruru anakku gak tau ati ngidungi peno aku. Ya yuk ya. Pira-pira nek kesalahanku yuk. Sebab aku iki mang nagih iki ya gak ero peno. Wis arep kudu peno, tatak peno jane, Dik. Saku. Iya. Ngono ya, Dik ya. Ya wis aku nyun pamit Kanci Sisanti Jaya-Jaya Wijayanti lebur ing dening Pangestu. Apa ya dene ana keluputamu ya ayo. Aku ya njuk sepura lho Ya ning. ya wis gak Pira-pira ana kesalahanku aku njaluk dhuwit 75 pound. Bro hakrak ae. Ya wis Cak ya, yuk. Iya ya Ri. Saiki nek Nrimo, peno Ri ya. duwe kesadaran ngono ya wis tak enteni ae sak duwe-duwene. Iya ya Ri, nrimo lho ya. Aja ngoyo-ngoyo ya. Ana sauren gak ana ya dal-dal rek peno situ. Ya ya Dik tak kuwatir. Iya tak tinggal yuk. Ya ya.